kewan nafsu. nafsu, tumbuh Tum tumbuhan ilmu wong pasrah. Lek jelas lek sing bumi iki tuku tuk, sing nukulne sakabeh urip. Okay. Tapi sing tak sebut Siti Jenar iki bukan saya Siti Jenar lho, lain oh. yo. Siti Jenare Mbah Mo, Mbahno ya ibu pertiwi iki mau. Oh, alah. Mangane sosok se Siti Jenar mboten oh, bisa dikatakan Allah wujud yang bisa dipandang dengan mata kasar ya darani ibu pertiwi iki iki oh. mateni nguri nggak? enggak nggih nah, leres leres mangane siti jenar ki enek werdine le <laughs> ese sekabeh kang ana nggih ine iki kabeh nggih tene tukula ningsun. Ini ingsun ine iki panguasa ingsun siti Gila. siti jenar jene jagat sak isine ini nggonono Ane ning aja rebutan. Ane alamku langgeng, ere rahayu selaminyo. Ora melok gawe ono rebutan tanah. Jagat sak isine nggo nan ning aja rebutan, alamku langgeng, rahayu selaminyo. Luligikan gak iki? <music> tambah. Hados kula kan enggak uh, ada nopo putri alit ye mm -hmm. Nah wiwit Pak Masriyen ten kene kandungan niku uh, rayatane kula uh, Suparno mbah. Mm -hmm. Kepangge kalih Uh, bapak e kula ingkang sampun kapundhut yeah, okay, nggih wit kelas SD Riyen. Hmm. Kelas 3 niku mboten ditinggal. Lah niku ten ngeneng ngimpi rayatane kula ngoten niku enten tiyak persis banget ciri-cirine kalih bapak kulo, okay, hmm. e kula nggih kan. Piambake kan niku mboten ngertos niku sinten yeah. Aku arep melu awak munduk kan ngono bahasane hmm. nggih. Terus kadang kula mikir loh, Prati kan Ini bahasannya nih tiang jawi ini kira nitis bah. Mm hmm, janin nitis bisa dikatakan nah. reinkarnasi bisa. Lah ya. yang saya tanyakan okay. mm -hmm. proses dimasukkannya ruh ya bapak itu mm -hmm. ke dalam janin anak yang mau lahir itu pripun, nggak tahu loh, nopo nopo. Kui nggak nule, kui prosesnya setelah sudah lahir setelah terus lahir. lahir kui mau kan ada waktu sekarang umur biro. Jan iki mun anu kelas setunggal SD jan iki. berarti 7 tahun. Nggih. 6 hmm. sampai 7 tahun. Jadi mulai anak itu bisa bicara, Disitulah mulai masuk roh itu tadi. Oh. Dadine oh. lek nganti nang kandungan tidak mungkin. Lha terus? Kuwi kanune ya kuwi. Oh okay, okay. pelajaran intune nggih. Boleh, pokoke versi Mbak Saena ngene Tidak, tidak ya apa bedanya ya sing kepercayaannya. Kata Imam kojali Imam Sapi, napi Pilan, Liolian, itu kata Mbah Saino. Kata Imam oh, Saino, jadi itu. versi Mbah Saino. Jadi, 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 itu sampai kapan Mbah masuknya itu? Lah nanti kalau udah umur 17 uh -uh. ada titik-titik berarti wis sajiwa. Nyatu. Oh, berarti seia sekata. Seia sekata. Nah, oleh sik se kuwi omong-omongan kok. Nah, ketika ngomong dhewe disauri dhewe kan ngono Ketika ketika kemudian roh itu sudah masuk menyatu di dalam diri anak. Mm -hmm. Terus uh, kan kadang tasik ngirimi donga nih.

Uh -huh. jasadnya lek like rohnya kan udah menyatu ke akbar uh. jasadnya yang dianuki mau mangane lek like kangi tungane wong jowo ya le mangane selametan ngono kae di nih segala selametan nih wujute banten lan lioliani gondolan rasani dikirim nih Nang rogolan sukmane mugio dipun gondolan dipun rosok Jadi kirimane gondolan rasa. Heeh. Jane tapi sing po enak dadi wong Arab le. Lek sampean cara iki bene lek disalahne ben disalahne. Cara ngerjakne wong nang sawah. Heeh. Uh, uh. langsung kirim patikah teka warek ngono. Lho, kok kirim patikah eh ngono. Mbak. banglet kali eyange kulorien kung asine donga sing dikirim ngoten niku dugin to kung japane kok yo ora Gus ngoten ibarate ibarate wong asol-asol gul bunteli sing dipangan gondone karo rasane Kang wong Jawa kirime gondoroso katujuaken dhateng raga langsung mugi dipun gandha lan dipun raso. Mboten nggih, namung hmm. mboten Terus aja nganti njaluk, putra wayah ingkang kantun wonten alam rame tansah pinaringan rahayu wilujeng kalih teko rubeda. Jo, aja hmm. e, pisan-pisan jalo, salah kaprah. Sekedap. wau kan jenengan embun sanjang nunggal sawiji kaleh lare alit niku wau nggih hmm. niku nopo niki sukmo niki nopo napa napa nopo niku ya, ya roh ruhi. Oh, oh, roh urip uripe manggane uripe mlebu nang gedhi ya ora keseseken mlebu nang cilik hmm. urip ya padhare dene wong le isa mbedani wong karo urip gak gak perang nggih Lah sing Arabke <gak> nah, ya wong apa ora? Cina wong apa Lah iya kan. Urip apa ora? Mosok ana sing Cina uripe guwedhi gak ana. Lah terus iki mau sing menemukan ilmu bumi ya Le? Nggih. Tak jabarne sing bumi nukulne sekabeh urip. Lah terus ilmu hewan iki metue nafsu. hewan tuwe nafsu mm -hmm. terus tumbuh-tumbuhan ilmu wong pasrah ini itu anu menyatukan alam dan penciptanya nah, contohnya ya saya ini wit-witan sing nang ngarep-ngarepan like, panas gak tahu ya li, bengok aduh panas sih kan ngono kan hati, gak tahu toh Pak. lah terus gambarnya aduh ademnya kan gak ya mangan nyatane ya urip mm -hmm. sing serakah kan menungso nih sing wong padha duwe klapa, mbeneh kok ni. Tuwek ngomongi. Aku tuwek unduwen, PNKB kabeh aku ora njaluk. Pekora aku sesuk mbok kethok aku ya monggo kan ngono kan. Sitijenar ya gitu kan. He? Wis jenenge pasrah. Pasrah. Nyatane ya urip. Dewan nafsu. Heeh, nafsu, tumbuh-tumbuhan. ilmu ni wong pasrah lek jelas lek sing bumi iki tukul, tukul sing nukulne sekabeh urip okay. tapi sing tak sebut Siti Jenar iki bukan saya Siti Jenar le lain okay. yo Siti Jenare Mbah Mo Mbah No ya Ibu Pertiwi iki mau oh alah mboten sosok Syekh Siti Jenar oh, bukan oh. bisa dikatakan Allah wujud yang bisa dipandang dengan mata kasar ya darani ibu pertiwi iki iki mateni nguripi enggak nggih leres-leres leres siti jenar enak le. <laughs> ini iki enek verdine le ese saka kabeh kang ana nggih ine iki kabeh nggih tene tuku iki panguasan ingsun siti. siti jenar <laughs> jene jagat sak isine ene nggon-ngono <laughs> ene ning aja rebutan ane alamku langgeng Era rahayu selaminyo. Ora oh, melok gawe ora rebutan tanah. Jagat sak isine nggon-nono ning aja rebutan, alang kulanggeng rahayu selaminyo. Luligikan gak iki? Lagi sanget, Mbah. Hah? Eh? Lah iki sing rebutan kapan lek mung Lah si jagat sak isine nggon-nono ning aja rebutan. alamku langgen rahayu selaminya. Okay. Nggih, so, oh. saniki rebutan nggih, Pak nggih. Nggih nyatane ngono. Berarti mm -mm. jenengan iki sing suarane gak beda karo sing nang YouTube-YouTube kuwi, Pak nggih. Gak pangling karo suarane. Mbak, <laughs> kula takrut Pak. monggo nggih mas tomah. Lah nggih kon nggih. Nggih, nggih to. Ya laluyan tapi lek lek tekonan ya spontan engko sing miwir masih dhewe ya, Dik. Ngono lho. Cara kono pertanyaane kene oleh-olehane. Tapi lek penjabarane waduh, dowo le. Ngoten. pangapunten. Niki blak-blakan mawon, Duh. Jenengan anu no polar jenengan ate angsal amanah saking Bapak programator, Pak. Iya. Pripun niku? Trehasih, Pak. Ya, dalam perjalanan iki kakang-kangkong -kan, ngedegne tuntunan Jawa. Ya Is, sejarah Bung Karno lah istilahnya e, kan e, tuntunan Jawa ngono ya. E. Nggih. Tapi kongkon barengi ngedeke bendera merah putih le. lek ora dikanteni ngadegke bendera merah putih angger mulai ndengongok dipidhek. Oleh wis kadung cara nyusepe kesuwen. Nggeh. Mangane tak kon ngurungane wis saiki anak Soekarno padha rungokno. Aja gumbelo sirahe sing ngaku darah biru darah biru darah biru telek aku kan ngono kan. Mbahasane ki darah merah aku kan ngono. Jadi orang yang pemberani dengan siapapun, tapi tak landasi bener. Tujuane -tujuan Mbah Noleh Ngedekne tuntunan Jawa ini ya mbantu negara. Kangge mbantu cara anu bangun bangsa sing tatanan Jawa iki kan tujuane ngono. bukan tentang negara. Jane Pancasila itu sebagai kendaraan orang Jawa yang menuju langgeng abadi bisa melewati ajaran Pancasila. Hmm. Niku anu mah, angsale amanah niku lewat nopo mah? Mbah nopo kan pas nang pasir termasuk Mbah Geng nembane Mbojo yo ngrajakan kono. Ya kuwi kan makome Mbah Taksir Tirta Samudra kan dibangun karo spirituale Soeharto, Pak Ibul. Ya lek like sing bangun Mbahno lek like duwite aku ora urus. di situ 4 bulan yo yes, perjalanan. Lah terus akhire aku ki turu pas ngen makome kuwi. Uh. mujur yeah, yeah. ngono, mujur ngalor sembujung. Sampai itu ada manah yang Karno okay. untuk melanjutkan ajarannya. Iya, yeah, yeah, yeah. Bagi orang yang percaya kalau ndak percaya Mbahno ya gak apa-apa. Okay. Mbah Mbahno gak kepengin dipercaya. Percaya monggo, ora percaya monggo sing ora terus Mbahno ki sak ndene diunek-unekne model piye. Ya wong sing njingonekne cangkem-cangkeme dhewe. Ga merugikan kan? Nggih. Ono eh pena. nopo? Tokoh-tokoh eh -tokoh, uh, nopo kak? Kados Bung Karno ngoten niku menawi sampun kawundhuten jatosipun nggih. Nggih ta. Ya saiki ngene ya Le. Ki tak terusne nalika Mbahno diuji karo Bapak Guru ya. Nggih. Terus terang. Nggih. Siji kondro jeroane Ka'bah. Terus ping pindu kongkondelo kuburani Muhammad, ping telu kongkondelo kuburani Soekarno. Jawabannya semua betul diancungi jempol dasnya ini. apa jawabannya Pak? Ya kenyataannya ya yes, saat wani Mbah Noor, coro gambar ya. Nanti Profesor Dr. Surdasinong ini Mbah no, saking-saking. Mas, ini lah anak sayem buruk. Nah, nukon-nukon di lok jeronek kakbah mbah no <laughs> tapi kudu disaksikan dunia. Engkau lah nganti ora pener, tak gambar ngene, mbah no didor, monggo kan. Lu tenan ini oleh-oleh roh kan naing kres ini, dok. Okay. Iya oh, oh. orang-orang, nvol lagi weh, roh. Kan pindah ke tolong leh, seru. Iya, ngur-ngur, ngur-ngur, ngak. nenten gini lebih ke Ka'bah. Yo ya, mangga Wong sing wis nang Ka'bah, kiki kan yo ya, termasuk surga dunia. Cara kakung putri, terus alat kakung putri gini apa? Hmm. Gini jadi semua enak ya kan? gak ngarepan. Oh gini, lingga yoni. Ya, <laughs> ya wis ngono bimam. Lah terus aku nganti kan mungkin Jati Kusumo tahu apa? Tahu muter YouTubeku. Lihat terus aku digolei kongkon Rono. Wah teko kono aku dia bungin nangis. Wah <gantuan> terus terus tengene lepeti makami Bung Karno ini nanti enter nopo pak? Kosong. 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 Oh. terus pada orang sing sing dia omong ni Jati Kusumo. Gg Waktu mau dipindah. Tapi di sini bah no ngomong Mbah Mbak Noh 98 Kok kosong panjenengan pripun, Mbah? Iya, kembali ke asal diarani sempurna. Sak Iya. Mangkane lek enek wong tak Soekarno hidup atau mati jawabane Mbahro hidup. hidup. contoh nih aku tau dicetuki. Hmm. Hmm. kan bisa membuktikan to. Pekara sing gak percaya monggo lek jawabane Mbahno hidup. Hidup. Hmm. lah hidup wong sempurna ki mau ngebaki jagat le gedine sak jagat contoh mbah no pas nang medan kono nggak kono ya cetuk saya gampang corono menang menugi ya Kepengen roh ya roh oh. tapi samun oh, nge -nge. Hmm. tapi nanti anu angsal dawuh ngono nih ya dawuh nali kau itu dok. oh niku di pesen ini hmm. ya kenyataan terus saya ikut tak laksana nih aku berarti Jawa Dipa itu melanjutkan ajaran Bungkarno Dadine lek ya le, tapi kan yo di ramesi karo sing umum iki kan kudu njoto sing kan ngono to Nganti ngetut nek ngetune lakune Gusti gak ngangge aturan penak kan Eh ken, mesti oh wong edan kan ngono kan Lho bisa di kenek dinyatake ora cak. Ya iya lek sing tatanani sing wis wujud kan jara kiai ngongkon santrine ayo nyembah Gusti Allah madhepe rono. Mm Heeh. -hmm. Lho nyatane sembayange madhepe termasuk sembahyang waktu ngadup kiblat. Wis e, saiki genten tak tekoni si titik ae. Eh. Kuncine wong sembahyang, salat mbuh sing diarani iki kuncine piye citok. kuncine wong sembahyang apa wong salat atau wong-wong semati. Ngene, Mbah. Iye salah. Pripun, Mbah? Kuncine eling lek ora eling oh, gak kira sembahyang. Eling niku sing dilingi napa, Mbah? Ya eling sembahyang ya sembahyang. Oh, ngono. Ya lek Mbahno wis sembahyang. Enak to malah? Heeh. Mm -mm. Apalagi nganti sewengi gak turu berarti sembahyang sewengi. maka berarti dikir wengi yang kang suwe mm -hmm. kudu weteng yang kang lewe mm -hmm. kuyo raimsa Allah yakin wih aykhul yakin wih leke lem mm wih -hmm. segedap segedap nih, bahas mm -hmm. nikung nge, yang mm -hmm. terakhir nikung nge mm -hmm. berarti ngayetan mbak mm -hmm. tiang niku menawi gadah kegayuan, gadah cita-cita mpun boten usah keliling tan bundi-bundi mm -hmm. cukup ten dalemnya piambak-piambak ngge, mm -hmm. kan ti weteng lewe Iye yeah. ganti mm -hmm. uh, betah melek ditirakati pyambak jane pun cekap. Cukup. Mboten usah padus dukun ten budi pundi. Ora. Kuwi engko ketemu karo sing diarani guru jati kuwi mau. Ha dukune lek payu, Pak. Ya bener kuwi kanggene sing wong ora gelem laku kan golek dukun naik kan ngono. Milih gampil e. Oh. Jalan pintas. Lah iya makane Lha sampean tak anu kan mesti menang Mbah No. Kepengin cetuk Gusti ayo tak jejeri. Terus jawab e mesti gek pinten dinten Mbah? Kan ngono ya. Lha ya sa cetu kuwi Mbah No cetuk tahun kira-kira sampean lha mboten ditek maksudti di, ngono. Menang kuwi lho. Tapi bukti. Nggih. lho.